Halo sahabat Cybermania, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat Cybermania dimanapun anda berada, dari sahabat-sahabat Merauke, dari Indonesia maupun di luar Indonesia. Semoga sehat selalu, rezekinya lancar, dan semoga video menghibur kalian semuanya ya. Dukung terus dengan cara klik tombol like dan subscribe. Sudah ada Mas Bedol Samudra Chicken. Bener. Buat pironan? Buat pironan? 2 kilo. Wah, padane Mas Joko. Wah, Mas siram wonge. Ben ngopo disiram? Ben anyep. Ya. Terus nah buri. Ngarep. Sentimen ya aku ya ana. Ini nyiram kita. Ini saya. Malah menemu keranjang endi? Endi? Kayak sing enak. Iki mesti saiki wis ilang. Ora niku barang kaya nemu disalahke kono dirosake barang kaya gawani andi-andi. Tak tinggalne kene aku terima-terima rosok yang ngene. Nggih. Granjang pring kaya ngono digunakake iki apa kuwi? Tak padhe wae. Siji kayu siji mesin. Lah saiki wis mesine ilang kae. Bayi dene kayu disulami kaya ngono. Ya semoga Joko lah. Ini gue gowi. Kapan ngopi ro, Pak? 450, Pak. 450. Sekapan? Wah, lah mengko 4.000 wis. Sing cilik-cilik. Sing gede dhewe. Sing gede malah. Oke, nek gede. Nggih. Iki cilik kabeh. Nggih, cilik niku jane. Nggih. Cilik tapi gede kok lanang kabeh. Lebih teh kasih lanang. Meh lanang blas sing wedok 10 rekasane ram. Meneri ya. Boleh kanggone ta. Penak iki jan mulai. Mau yo gak tahu. Harga apa aku? Nah digawane delo ijal dene, tempel kok. Sudah ijal lagi. Mati glumah lho. Cingking. Oh, mati tenang. Tidak belah. Blen. Mbok belah to? Oke. Betul oleh wae. Ya senenge sapi ku, bawon. Bawon. Wong apa pari wae bawon. Deleke loro. Ngeri.
Ih. Ya, sesuai, Mang. Ya wis jangan milih sing cilik aku kae. Milih cilik. Sing cilik-cilik iki. Sing kono kae iso nyandakan selawe nang kae. Bono, mburi kur leh pira ya? Kae mburimu langsung leh 200 e buane mbura sing selawe, mburi 24-an 24 setengah. Ming pil. Ning aku aja nggo gedhe kae. Wis kelabakan aku ya. Bapakku sing njaluk gedhe bengok-bengok. Kurang gede. Oh, lah pitik jikuan cilik kabeh lho, paling gedhe kono aku lho. Lah ki yo mono-mono ki lagi umur 36. Kae sing noto ndelalah wong gedun, 15-an lagi 10. Wis dilebokke meneng ae. Kayak kurang pitik. Oh, 5. Ah, Dan aku. Nek semene mili kok kae. Iya. 26 campur nek penerat cukup wis campur. Gondak. Nyarang kiraane berangane mesti kurang berat. Terus sik pinten? Kita 1700 dipuk 600 kuwi berarti 1.100. Maksud saja termasuk sing iki sing cilik. Oh niki. Oke, ya termasuk sing kono sing pengkor barang. Ini kan buku 2 kilo kan kilo. Dewekne cilik. Ini kali kilo nang. Oh nek kecil itu dewekne. Kebat buka sekam ae. Oh. Kita dewekne. Sing cilik-cilik tak. Karo makane teko ah. Ngrene karo makam tak. Ngrene. Mari-mari kebak. Iya oke. Gua piro we? 450-an ya, Pak. Boleh gede yo. Gede. Wah, pot sandal. Nyambut gawe karo lah kapok tak cegati tak isi tenan tak isi kapok ngono ya rasa metu. Ngene ngantek panasen kene. Nyambut gawe blek penak. Ana sisan tekan kono nek mikuli iki. Kaya ngono? Ya iya. Ngramsak sing mikul. Aku nomor demain aku. Gawe melu wong nek surat dibayar. Boleh bayar. Kalen. Kayak dilebokne ngono. Yo tangan iki. 8 lho jimu. Montore aja dileh Mas, anu Mas Dewen ngenteni. Ayo. Lah aku rugi no Mbak Radileh ndan, kesuwen aku ndan Radileh. Ngomong, kapok iki yo an. Lah kuwi dene ngono, kare kon 20 apa iki bocah nambah-nambah 20. 20. Unguku 8. Anu, cekakar sing iki lho. Ya mung dilapore-diragane piraan. Ha iya. Anu ayo was apa. Nah, iki tetep tinggi. Engko nek ayo wae engko silik-silik sak ora gelem wae. Dhewe ning dilapore dhewe. Jane kok ayo kok dhewe. Ngomong tetep. Bendino iki 40 swidak, 40 swidak. Wis entek sing anu. Gogong, sadurunge gogong. Sinar ngomongnya jare montore gede sing long lho. Iya lah nek long entek ki aku kawon ya. Mate 1000 punjil. Lah iki kendar jorong rene loro. Iki wis do madheng ning batu ngono. Ngono ki kedok. Lah loro kan jemu ngendi? Kene. Ya entekno kuwi. Entak apa, iki tak jek 250, 1700, 1200. Kowe njimuk pira iki? 250. Iya dari dilik-ilik kan. Bawa kita kamu pira uang? Separo pun lagi teko delik-delik. Lah nek si Kang Karidi dene 250 ya iki bae. Nek Kang Karidi. Awak ya 500. Iku 450. 6 450 cek 700, nawak 500 cek 200 sing rayok. Ayo mentek. Iki sing tanda tanya iki. Belum gowo ora? Ayo ke ndek nek golek cilik sing penting ning nyawane. Karo nyang pulo. Kowe gone Mas Joko sing guwa. Alah. Sak mene-mene penting nek nyawane glepe kore ya gawa. Aku seneng kowe ora nek ayoke. Jadi Aku spesial. wis sangi tambi kowe aku. Spesial ngono kuwi. Bukan ijo. Banyune kebak patenono. Gak apa tinggal bisa nyajaba Oh kebak. iya, lah kene mantor ngono kae. Oh. 2 hari ke yane malah wudu kepiye, Dor?